Adung sumber tobat Selarat ngopo
tetekat jabutula werpan sriting turang esti ora kata engkang tojo lelayu sepi ora talayo jagat pangestu ngoro wayah Bathara jagat yakine cekel apa piye akine tekor dengkulmu lah Nuwun sewu. Man Sengkunar peplayon turut nglatar. Paman nungsung kabar napa kira wenten kabar paman? Man Sengkune nyumet rokok nganggo geni enten rembug napa kula mangkandhani man. Pak Lik Suman wonge rada edan ana mbakyune dhewe kok malah dipangan. Nuwun sewu man, napa kirane ajeng dum-duman umpama tenan kula kudu man. Nek masuk angin kula aja mangkat to Mas, masuk angin jengelmu lho. Paman Pati kula nyadong jawuh paman. Kados pundi wigatosipun ngawe cangjaning pelocataku wonten dawuh napa saking Kaka Prabu Duryudana kula cawega ngayahi karya cekinten wigatosipun becik kula tal tentu mangkat dhisik umpami wigatos elek tal tentu kula namung kantun Paman nuwun sewu ingkang putra pun Surtayuda kula nyadong dawuh paman menapa sekintenipun wonten dawuh saking Kaka Prabu Duryudana kula namung kantun sendika ndherek lha ingkang paduka dawuhaken paman Padhari Sengkuni nuwun sewu paman nggih paman Patih Harya Suman mboten ngagem tri kula nyadong dawuh paman ingkang putra pun Citraksa kula nyadong dawuh paman enten wigatos napa kula namung kantun nderek umpami ajeng dum rokoke mergi napa lalu ajeng bidal sesuk napa kula namung kantun nderek malah kepara sampeyan ajeng paring sangu kaliyan ingkang putra pun Citraksa paman man kula nyadong dawuh man sekintenipun topel wong legan golek momongan kula nyadong dawuh syukur bangke ing samangke dipun ngendikaken menika cocok lan jumbo kalian yo apa yo ayo punya apa kuwi kawon tenanipun proses Satakura paman paman kula nyadong dawuh nadyan ingkang adipun Satama kula nungsung warta paman gageh wala paring dawuh man sampun ngantos damel para Satakurawa cumengklungen
ngantos siwa sing pangan tinganipun paman Matahari Sengguni. Kula tak gatekke ngendikane sampean, Pak. Dun. Kula napa niki? Wis loro-lorone wae ngono wae kok. Nggih padha-padha rombongan kok. Ya, pripun, Man? Dursasana wonten dawuh, Man. Ngerti ya. Anane pamanmu Plasa Jenar nglumpukke kowe kabeh iki merga aku nampa dawuh. Saka ngersani anak Prabu Duryudana ya kadang kowe Ngastina. Nggih. Dawuh Kaka Prabu kados pundi? Ngalamun to sak mengko bakal ana laku gedhe le. Banjur lakune apa kok iso diarani laku gedhe? Ngasih iso nyababake Kurawa kudu budal tanpa oleh ana ingkang cicir. Lampah ageng napa, Pak? Kula tak midangan, Pak. Ngerti ya. Anake Semar sing nomor 2 sing jenenge Petruk arep dipateni karo Werkudara. Lho. Estu napa? Heeh. Lho Petruk aja dipateni kali Werkudara, Pak. Sebabe napa? Ngerti ya. Kakang Durna gawe srana merga iki mau wigatining Wasiwakan anak Prabu Duryudana paring dawuh yen ta ana pendhita yaksa anyar katon peparape Kyai Salantara ya Begawan Salantara ingkang wis telung candra cumandhak ning negara Ngastina. Nggih. Salajengipun Begawan Salantara sageh gawe srana patine Pandhawa ning Kakang Durna urun rembug. Banjur sing dadi rembuke Kakang Durna disagewi sartane diwugemi dening anak Prabu Duryudana wekasan anggone Begawan Salantara bakal mateni marang para Pandhawa disengguyung sartane diparingi sak biyantu dening Kakang Kumbayana. Banjur seranane ora ana kejaba Pandhawa digawe ringkih srana mateni Semar. Nanging ora Semare sikik sing dipateni ning Petruk dhisik sing dipateni Dur. Kece wali kece Sadat Alpan wali kubur. Kula nyadong dawuh, Man. Kula manut mawon, Man. Sekawit nek umpami sing didhawuhi mateni Petruk niku Kurawa, terus terangke mawon kula sak rombongan undur diri. Nanging kegandengan sak mangke kang dipun dawuhi mateni Petruk niku Werkudara Werkudiri Werkuduru Werkidiri. Kula tak ngrumajangi, kula tak nyengguyung, Mas. Bagus aja meng kowe nek iso kabeh. Celuk. Pripun? Kowe nyengguyung ora? Kula nyengguyung nek mami Werkudara sing maju arep manteni Petruk nek kula ula dadi Petruk niku angel pateni. Kartomarma sagu ora? Lan aku ki sagu. Surtayuda sagu? Sagah. Citraksa sagu? Sagu. Citraksi sagu? Sang. Yo. Sagu. Oh, Man, pripun? Nek nyengguyung Werkudara kabeh do sagune nek ora nyengguyung Werkudara trima mundur. Ya wis kan ada mangkat. Nggih, ngestakaken dawuh. Benjang menapa mangkatipun para putra Sata Kurawa? Ora ketang diringi pelok barang gage saiki mangkat le. Nggih, ngestakaken dawuh. Durung wakati. Kula Kakang Mas. Nabu bunang sing bener. Cewu lho cekno ki pripun kaya sing ping pawitasan jenjane kula bersyukur alhamdulillah nika. Lah iya. Gage rasa kesuwen ditabung. Nggih Man, nyuwun pamit, nyuwun tambeng pangestu. Ngati-ati aja kaya bocah cilik, Dur. Nggih. Sang pate sikro anoto manis nyawiciku molong
surae gumura mandeg cumangkahan kro sesumbar mawa lendu bumi koncing maludha kuntor ngatok lumempah penyune kubambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyadi Bujleng iblis lanat padha jek-jekan kece-kece wali kece satan setan wali kobra ora mengkoto dhisik Kakang Penemban Durna ngawe kadangmu ya aku Kyai Salantara ya Begawan Salantara aku mbok awe aku mbok caketke ana wigati apa Kakang Durna ora mengkoto dhisik Kakang Penemban Durna aku Patih Joko Wardaya
ngawe sang penemban Sorondara aku tok piji sowanku aku nyadong dawuh Kakang Penemban Durna lole kentos waru gembal manyar-manyar dok neng dungkul mono alas dadi wana wah Yayi Penemban Salantara apa Kakang Durna aku mbok piji sowanku ana wigati apa boten sampean iki setruk napa pripun kok meneng wae kowe iki ming patihku kok oh nggih lole kentos waru gembal Yayi Salantara apa Kakang Penemban Durna mangerti aja Yayi Penemban kowe dhewe uga wis ngrasake sartane kowe wis ditampa pasuwitanmu dening anak Prabu Duryudana dasar kepara nyata jalaran aku wis sagu mbuktekke sartane sinuwun Prabu Jaka Pitanaya sinuwun Prabu Duryudana luwih percaya karo aku mbangane karo kowe sing kandha sapa lho aku ngono kok angka senengane sak ngebyah-uyah piye ya pancen bener anak Prabu Duryudana kuwi luwih percaya karo kowe tinimbangane percaya karo Begawan Durna ning ngerti ya iye jroning pasiwakan negara Ngastina iki mau kowe rak ya ora ditareni perkara apa-apa to lho apa nganakke pasiwakan lho jare luwih dipercaya pekane Durna nek ngono kowe urung dipercaya dening anak Prabu Duryudana lho oh aku dadi kaya ngono pambegane Ratu Ngastina apa kelakon negara Ngastina tak gulung lho kosek sithik-sithik kok gulung sithik-sithik kok gulung urung rampung arisane kok ora digulung rumangsamu terus karepmu kepiye ngene ya Yayi Penemban Salantara Kakang Penemban Durna wi iki mau rembug ing pasewakan anak Prabu Duryudana percaya karo kowe sartane kowe ingkang dipercaya mateni marang para Pandhawa lha iya ning aku ngiguhke lan aku arep nyalari rembug karo kowe ya Yayi Penemban Salantara aku arep mbok salari rembug apa ngene seranane mateni Pandhawa kuwi sejatine mung gampang nanging ora kena dianggep enteng mung sepele nanging ora kena disepelekke. Lire piye sampean ngendika sing kaya ngono? Lho. Ora ngerti apa kepiye to sejatine Begawan Durna kuwi dadi guruning para Pandhawa, ya aku ya dadi gurune para Satakurawa. Mula Begawan Durna ngerti marang apa sing dadi keringane para Pandhawa. Ya. Mula gandeng para Pandhawa duweni karinggihan. Pandhawa kuwi yen arep dipateni, arep mateni Pandhawa ora kena nggunakake srana agal-agalan. Oh, ngono. Ya. Srana agal-agalan kuwi sing kepiye, Kakang Penemban Durna? Kaya ta dene. Arep mateni Pandhawa ning negara Ngamarta dibedah. Kuwi ora bakal ndadekake ringke Pandhawa. Nanging kuwi malah ndadekake sartane amimbuhi marang kekuatane para Pandhawa. Merga Pandhawa duweni pamong cacahe loro. Pamong kelurahan apa pripun secangkemmu menengo. Pamong cacahe loro kuwi sapa wae? Pamong cacahe loro pamonge Pandhawa, siji Kresna, loro Semar. Pandhawa yen to isih ditunggaki menungsa loro kuwi lan menungsa loro kuwi isih urip. Oh, tak kira Pandhawa bakal isih kuncara. Nanging kok sok balene. Yen to menungsa loro kuwi wis tekaning pati, angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring nggonmu bakal mateni marang para Pandhawa. Banjur kepiye? Jarene ana laku gedhe. Ana. Mangerti ya Yayi. Begawan Salantara. Yayi. Apa Kakang Penemban Durna? Ngerti ya? Iki mau aku nimbali karo Werkudara. Ya. Aku nimbali Werkudara tak dawuhi supayane mateni Petruk. Lho engko sikik. Ana penganggaku aku arep mateni Pandhawa malah kowe wis utusan karo Werkudara kon mateni Petruk. Engko sikik. Iki dadi diplomasine Begawan Durna.
Diplomasi ki apa? Laku sartane srana ingkang kudu tak tempuh. Ing mengkone srana nggonku bakal mateni Paman Petruk Kantong Bolong utusan kan Werkudara kuwi mung tak nggo pancingan, mung tak nggo srana umpan. Gawe ringkih Semar Badranaya merga Semar kuwi ringkih yen to ora ditutke karo anak-anake sing jeneng Gareng Petruk karo Bagong Kamangka anake Semar sing paling dari kadigdayan sing paling sekti kuwi mung Petruk Kantong Bolong. Mula kang saka kuwi tak kira ora bakal langgeng suwe uripe Semar Badranaya yen to kelangan marang Petruk Kantong Bolong. Mangkono Kakang Mremban Durna. Luwih aku nampa. Luwih aku nampa ature si Werkudara yen to sak mengko Semar Badranaya lara. Wis ana 7 sasi Semar Badranaya lara. Mangko Pandhawa malah urung niliki. Kuwi ra ya gendeng kentir gemblung goblok sudah kaya ngono kuwi. Terus karepmu aku kon kepiye? Ngene, kowe tak jawuhi supaya ning ngangslup ana ning anggane Werkudara. Merga iki mau Werkudara wis tak walik tingale. Apa sing dadi kekarepane Werkudara wis tak cekel. Tegese Werkudara duweni kekarepan kuwi mung manut. Malah napa kang dadi karepane Begawan Durna? Angslupana. Salirane Werkudara supaya saya bringas sang saya. Le ngangah-angah nggone arep mateni marang Petruk Kantong Bolong. Yayi Penemban Salantara. Ora dalah. Tak kira gampang perkarane yo. Yen ngono aku sagu Kakang Mremban Durna. Banjur laku apa meneh ingkang kudu ditempuh? Laku Citra. Wah, apik. Laku Citra ming lakune ora usah diunekke iringane. Lha nggih. Kersanipun kados pundi Kakang Mremban Durna? Kepyakno wadya balamu, kepyakno cantrik-cantrikmu. Kowe ra ndek cantrik demit akeh banget to kowe. Iya. Wah ya, aku titip weling karo kowe. Piye? Yen ta kowe wis ngangslup ana nganggane Werkudara, Werkudara bisi ana sartane Werkudara surungan kekarepane. Supayane dheweke anggone bakal mateni Petruk, kuwi kuwandane bakal dipasrahke nang ngersaning Sang Hyang Bathara Paya. Jawa. Sapa diwaning wektu Bathara Kala, Bathara Paya. Bathara Kala, Bathara Paya terus lakone ora Murwa Kala ning Murwa Paya ngono apa piye? Anggepe ora. Bathara Kala. Yo. Yen mangkono aku njaluk pamit aku tak ngangslupe Werkudara. Pati Jaka Werdaya kula nendhawuh Mremban. Kepyakno biarisaning para wadyabala sak akeh para cantrik-cantrik menungsa sartane para cantrik-cantrik dedemitan. Wis laken dawuh nyuwun pamit matal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Cumangka
Usume adem lur. Ayah. Oh ayah. Oi, ayah. Oh. Weh. Wandane mateni Petruk kan rombongan anyitnya maning munyal onak nyang jalan manjek ora apa-apa sing penting iso kelakon nderekke marang perintah sang penyembah
lip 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 Bukti nek awake cilik urung karuan kabeh cilik. Akulah Fir'aun. Di dalam diriku ada banyak aku, sangat banyak aku. Di dalam diriku ada banyakku, ada banyak. Bapak rabi meneh, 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 Bapak rabi meneh. Ibu baru, susu baru. Wis cangkeme ra. Sing apik. Apik kok, Pak? Bapak rabi meneh, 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 Bapak rabi meneh. Yo. Bapak rabi meneh, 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 Bapak rabi meneh. Ayo. Ayo. Ayo, Bapak anarkis karo anake. Yore untuk ibu baru. Kopong celuk, dilongkas celuk. Kemritik kaya kelingan Yanti ya aku tadi. Nah, kemritik. Aku ngowem sikit semplok. Orang gagas mau kiamatnya tetep micek kok. Akange.
Lamu ketheke ya ben. Kae kane ro ing lungeng gadul aku iki tukang tambal ban uripe setalan-talan golek mangan ndas kok kaya ndas tolo. Ngene-ngene oke nomboki 4.000 ken penyaron. Yeay, sumber air Sudekat. Wah, iki. Original iki. Piye kok mulai dipigura apa piye? Oh. Ora pati ndugamana yen to Petruk wani nyitra wujuding wahyu ya kanugrahan saka dewa ingkang pantese ditampa dening Kurawa ya kuwi ngaran Wahyu Senthong Bawana. Wahyu Senthong Bawana. Wah. Petruk. Kowe ora tumungkul gecek ndas kowe. Wis ringot nenggih Sang Bratasena Sang Werkudara. Nah iku semanten. Nenggih Sang Begawan Salantara ya Kyai Salantara ingkang wis miling-miling wonten ing Dirgantara. Nampi dawuh saking Sang Topo Begawan Durna Kiya ngangslup wonten anggaring Sang Raden Arya Werkudara. Nah iku semanten. Sang Raden Arya Werkudara tanpa bedya dadya kados dene wujuding denawa tukul siunge.
Iwang Sukmana mangadili nuwi ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara Bawana Langgang Sinunggi datan awrat nun mangke Kaka Prabu Baladewa Kaka Prabu Balarama sarawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Balarama rawuh wonten Datulaya Praja Nagari ing Dwaraka Kaka Prabu kepareng ing sakmangke ingkang rayipun Sri Bathara Kresna andhangu kelawan rawuh paduka kula ngaturaken pambagya raharja saha asung pasegan panakrami mugia kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa Kaka Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Ngorwayu Bathara jagat Pati Indra Jala Dewaku. Kresna kula wonten dawuh Kaka Prabu. Sing gedhe pangapuramu ya Yayi. Yayi Prabu. Merga pun Kakang swaning Praja Negara Ndrawati tanpa taliwara sartanipun Kakang ora atur cecala luwih dhisik ana ngersani Yayi Prabu Kresna. Yen to pun Kakang keduga bakal sowan dina sak mengko iku ning Praja Negara Ndrawati. Mula tak jaluk kanthi banget Kresna pun Kakang paringana pangapura. Sepira gedhe ruputipun Kakang merga pun Kakang ninggal marang Subasita sataripun Kakang ninggal marang unggah-ungguh kaprajan ana ing negara Ndoraka. Kresna Duh Kaka Prabu dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula wantun matrapi pidana dhateng paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa. Jernyatanipun paduka menika kadang werdanipun ingkang rayipun Sri Bathara Kresna piyambak. Pramila kula kinten boten wonten lepatipun menawi keduga sakmangke sakersa-kersa paduka Kanjeng Kaka Prabu paduka rawuh wonten Praja Negari ing Ndrawati. Ngono Kresna? Iya, asinggihan mekaten. Ya. Yen to pancen kaya mangkono sing dadi karepaning Yayi Prabu Ndrawati pun Kakang cumeblong rasaning atinipun Kakang jenyatane sowanku iki tanpa dosa. Sartane sowanku Gusti nampa kanthi becik dening ngersani Yayi Prabu Kresna. Inggih. Ingkang dadosaken tandha pitakon salebeting manahipun ingkang rayipun nata Ndrawati. Rawuh paduka wonten Praja Negari ing Dwaraka menika sajak nggembul wigati semunipun. Kaka Prabu. Piye Kresna? Kula aturi sakmangke ngluwari menapa ingkang dados gegembolaning manah paduka sajak rengu ing pasemon nggembul wigatos kula aturi paring dawuh dhateng ngersanipun ingkang rayi pun nata Ndrawati. Walah dalah. Ya jagat pangestu Ngorwayu Bathara jagat Kresna kula wonten dawuh. Jektipun Kakang ora mung gembol wigati ning pun Kakang uga gembol liyane. Kok daster kok. Pun Kakang gembol rasa ingkang banget tan bisa ndak pambengi meneh kudu ndak aturake nang Yayi Prabu Ndrawati ya kuwi sawijining pitakonan Kresna. Sawijining pitakenan menapa Kaka Prabu? Kresna kula wonten dawuh. Kowe tak takon bloko. Inggih. Tinimbangane mengko pangandikane Siadi mung sajak nyemoni marang penggaling pun Kakang luwih dhisik aku tak takon karo kowe. Perkara ya kuwi nggone pun Kakang nampa kabar ingkang wis sumebar warata bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna. Kresna akeh ingkang padha nyebutake yen to Kakang Semar sak mengko nandang yodi. Teges Kakang Semar nandang ruga. Kakang Semar loro. Perkara ingkang bakal tak takonake urusan Yayi Prabu Ndrawati ora ana kejaba. Ya kuwi mung perkara Kakang Semar. Apa kira-kira Siadi wis mangerteni kabare? Apa kira-kira Siadi malah
wis tetinjuk marang kanane Kakang Semar Badranaya. Kresna, ya jagat pangestu ngara. Kakang Udawa wonten dawuh sinipun. Ndak jaluk supaya Kakang Udawa mesthekake marang kanane para kawula aja ana nganti ingkang midhanget apa kang dadi atur ingsun. Mekaten sinipun. Iya. Nggih ngestaken dawuh. Liripun kados pundi? Para kawula mboten dipun parangaken midhanget pangandika paduka. Merga babakan Kakang Semar nggone nandhang raga iki tinemune wadi tumraping para kawula ing Ndarawati. Mekaten. Iya Kakang Udawa. Kose Kresna. Kaka Prabu kados pundi? Siadi sanga ndika sing kaya mangkono teges Yayi Prabu Ndarawati wis mangerteni sartane perkara ingkang wis tak tampa kabarane iki mau perkara nyata. Teges wong-wong yang padha nyebutake yen to Kakang Semar lara iki mau ora mung kandhek ning pangucap nanging kababar dadi kasunyatan. Inggih. Menika wadi lho Kaka Prabu. Wadi piye? Jeneng Kakang Semar kuwi pamonge para Pandhawa. Kakang Semar kuwi uga sithik akeh tau tate momong marang Baladewa. Yen to Kakang Semar lara, Baladewa ora nambake nang endi rasa tepa sirane Baladewa. Setyaki. Iya. Sadurunge Kaka Prabu Baladewa rawuh rak Siadi wis tak paringi dawuh. Iya. Yen to perkara Kakang Semar lara iki wadi tumrap sapa wae. Lah kok malah Kaka Prabu bengok-bengok. Lah nggih. Ora sopan. Mangsu minggir kula cakrane. Lho sing dicakra ki aku kok terus arep. Nggih, Dik. Ora gosik Kresna. Kados pundi? Sampun sora-sora anggenipun ngendika perkawis Kakang Semar ingkang nandhang gerah. Sebab apa kok Semar lara dianggep wadi iki sebab apa? Lah inggih perkawis menika mboten saged kula aturaken. Lho. Ora iso diaturke sebab apa? Menika wadi Kaka Prabu. Lah nek ngono Semar pancen lara. Inggih. Walah. Lah banjur kepiye kahanane? Ngonipun Kakang lan Siadi bakal ya ketetinju marang kahanane Kakang Semar Badranaya. Syukur-syukur Kresna parikasa turunsane Kakang Semar. Kaka Prabu. Oh iya lali. Wadi kok ya wadi lali aku Kresna. Inggih. Lah sak menika monggo. Ya. Ayo. Digege mangsane digelak wansine enggal-enggal tumuju ing Karang Kademel. Lah iki Kresna. Nek ngaten Kaka Prabu, sak mangke monggo kula dherekaken enggal-enggal tumuju wonten padukuhan ing Karang Kademel. Yo, ayo kake ta dherekake Kakang Udawa kula wonten dawuh sinipun. Arandana kanan negara Ndarawati, aja ngasi ing mengkone. Pun Kakang ingkang nilar Praja Negara Dwaraka ndadekake ana suwijining perkara ingkang gawe kisruh kananing sangya para kawula dase. Ingestaken dawuh nggih sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe selak. Yen mangkono Kaka Prabu, piye Kresna? Monggo kula dherekaken. Ayo ta dherekake gage enggal prapta ing Karang Kadempel. Setyaki derekno pun Kakang Yayi. Monggo Kaka Prabu. Oh
kados malaning arat gelak-gelaing bumi panos maning jajil anak. Nggih. Wah. Ora pangling ingkang ngadang ana ngarepaning pabarisaning Prasata Kurawa. Iki Setyaki. Ora pangling Surtayuda. Iya. Mergo nganggo kethu, nek ora nganggo kethu Kartamarma. Iwak, ndasmu iwak. Aku arep takon karo kowe. Takono tak wangsuli. Kowe arep tumuju nyang endi? Lah kok dadi dampyak-dampyak barisaning para wadyabala Sata Kurawa. Kapoko iki dalan tumuju ning Karang Kadempel. Dudu perkaramu, dudu wigatimu. Bak kowe tak jaluk semingkir saka kene kowe minggato. Yat. Dikira wedi wae kowe bengok-bengok kaya ngono. Malah gawe girang gumuyu atiku. Piye? Wani ye. Kira-kira kowe tak kon minggat ora gelem apa kira-kira kowe wani mbek aku ngono. Manggepe apa merangi tatal graji aku kowe barat. Ora minggat saka pengarepanku lena pangendamu tebak dadamu lakon ning kene marganing patimu. Ora minggat saka ngarepe Setyaki tak candhak weteng wak plotroke kathok tak kebiri. Loh. Oh iya. Hai. Oh. Hip. Wah, aja. Wah. Oh. Ah. Aja. Awas. Iya. Iya. Jar, minggat. Jam, minggat. Wait. Ya, lo. Pecah lihat kamu. Ah, sambato. Ah. Ah, Candak kowe betuske. Candak sirah. Oh. Parat kowe. Tangi wae. Awas kowe. Oh.
Warat kowe. Awas. Oh. Lho. Geleleng kowe, Pak. Ah! Oh. Awas candang biasmu wah. Oh. Iya. Oh, candak kowe. Hit. Awas. Jar kowe. Oh. Lo jami. Banyak plong galengan. Aku tak buak ning galengan iki arepmu. Awas kowe. Lho. Wait, iya. Sabar to. Wah. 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 As. Aku nek wis nyekel godho ngene iki. Yo. Awas kowe. Biar hit hit hit. Awas. Biar. Warat. Oh.
Ayale. Ngarep wafat kok. Nyanyi. Aduh. Titenan. Sampan ki kok. Wah, ngapunten, Man. Senes luputipun Surtayuda. Alah, lupute sapa? Kula majeng mboten kinten babar pisan. Teng margi ingkang tumuju wonten Padukan Karang Kadempel kula pinanggih kaliyan pun Setyaki. Kan dadi Setyaki ketemu pirang perkara. Kula piyambak mboten mangertosi. Kula takoni mboten purun bloko malah dhewek ganti takon kalih kula wigatine Kurawa lumawat dalan niki napa wigatine ngoten. Tumuli kula gelut kaliyan pun Setyaki menangis man. Nek ora menangis kana mundur kowe iki mung wong damen mundur kana. Iya. Kowe kan maju. Iki man. Kurawa cak mengokeh rombongane tok. Pamite wayangan tekan lokasi ming simulasi mati. Sampeyan maksudnya tegese pripun sampeyan dikoten? Ayo Kurawa kuwi lho. Pamite maju nyambut gawe perang tekan ngenggon kok ming simulasi wafat. Simulasi wafat etok-etok latihan mati ki lho gladi resik. Ngono. Napa niku? Turu rak latihan mati ngono lho. Nah, dadi gugah. Wah, nggih. Ngestaken dawuh kana. Anggepe apa? Wis sedo iket-iketan jarikan surjanan apik. Mbasa munggah kok ming simulasi wafat. Ya kene. Kula mboten gladi resik mati lho, Man. Ora kurang ngarani kowe kancamu. Oh, lha nggih. Ha iya. Enten mungca napa Man? Eneng. Jinten? Setyaki. Weh lah. Mang cumikir, Man. Kula kinten kula sing ica mlantasi. Ya kan nek arep tak coba-cobanen nggih. Minggir. Anggepe kok. Mangcane apa? Kulawa kok ora melantasi babal pisan nek ladul mogati sing maju kok ora. Iki menungcane. Grup yo kowe. Tiba kowe tak candak kowe tak banting candak banting cah Dursasana ya ben candak
banting candhak idone. Duh. Ngidu tenan ya men. Ayo amuk mlete jiem mlete bayen padha-padha. Anggepe apa? Lumangcane kok kula walane sing iso mlaten iki jaba mengdul mogati tanpa aku cengelodo. Ulip selamat lho lumangcane apa ya apa cik lho la iya. Yo kowe muni kowe lah canggo gamelan. Modal lah kowe. Modal kowe. Mati kowe. Lah trembelane. Wah mempeng lehku. Jluk. Lehku jluk. Bul wonge wis metu. Pancen metu cekak-cekelanku ki lho wis lah. Pun man pun ceget kula ndulke. Bagus le, bagus. Bagus nggih. Rene. Tak nehi ganjaran acik. Kula dinahi bebungah. Heeh. Gandeng kowe wis isa ngundurke Setyaki. Satama ulun dawuh, duit dompete bapak. Dompete bapak gorene. Wih, sekedap. Duwite dompete Pak Lek kene. Lah niki. Mang mriki wah jan wis ngap sing butuh ki aku kok ora. Sabar ya Dur. Nggih, Man. Wah iki cuwe banget le nyepakke iki ketoke akeh niki. Kowe tak nehi bebungah ya Le ya. Ning aku arep takon karo kowe. Pripun? Wis tau reti dit 50 urung? Dereng, ora sareti ndak kaget. Wah. Tlembelane jamkan ki wong tuwa ora mikir. Ya wis nyanya aku ikhlas ngono ngaten ora kula nggih seneng lah iya. Ah, pun Man, kula pun saniki ya. Nek kowe wis maju perang, kamangka kowe wis ngundurke barisane Setyaki, kowe oleh gladi resik mati, kana. Wah, ngene iki wis gak turu. Anggepe apa ora? Ya. Sapa sing isa ngundurke meneh? Aku enek sayembara iki. 100 nek isa gawe Setyaki jengkelang, 200 nek isa gawe Setyaki pecah ndase. Ya! Lho. Man, sampean kok gentenan simulasi. Alah. Ora ngerti duka mana jebul Setyaki iki urung kalah, urung mundur. Lho. Sebabe? Ya jare Durmagati wis ngundurke lah kok teko dadi makmu cilik digemplang cengelku. Lho. Mundur mawon Man ya wis pasrahke Kakang Durna. Mboten dawuh. Wis ya Di. Tutukna nggonmu padha Pancakara mungsuh para Sata Kurawa. Merga yen Kurawa kae mbok ladeni kae mung tanpa beda kayata dene wujuding segawon. Kurawa menika? Iya. Keparengipun kados pundi? Segawon kuwi nek mbok ladeni mongko dheweke njegok, saya banter le njegok. Ngaten. Iya. Kresna. Pripun ngawa Prabu? Ayo nyusul kae, goro-goro kae ngono kae. Mboten saged. Keparengipun kados pundi? Ngawe ingkang rayi. Kepiye Kresna? Lah kok dadi mandeg nggone pun Kakang lan Syadi tumuju ning Karang Kadempel. Sepisan kula nyandhet lampahipun Yayi Setyaki ingkang sami Pancakara kaping kalih. Koko Prabu. Piye? Kadang kula pun Yayi Prabu Puntadewa lan Arjuna menapa dene kembar kalian Werkudara
Kula kinten dereng pirsa babagan kawontenipun Kakang Semar. Banjur kursane Si Adiwi, monggo, monggo. Kula dherekaken tumuju wonten negari Ngamarta langkung rumiyin. Karepmu transit sikik ngono piye? Iya. Kan sak mangke nanjaken dhateng para Pandhawa Prabu. Oh iya. Yen mangkono pun Kakang mung kari manut. Iya. Mbok menawa pancen para Pandhawa durung mangerteni kabar yen to Kakang Semar nandhang gerah, nanging tak kira pancen Kakang Semar anggone nandhang gerah, kabar iki wis dimangerteni dening para Pandhawa. Lah, luputipun menapa menawi nanjaken kewala dhateng kawontenipun Yayi Prabu Puntadewa? Ya wis, ayo tak dhereke Kresna. Yen mangkono besok apa dikeke mangsane digelak wancine, ayo tak dhereke Kresna. Monggo.